Lah apa, Bos? Semut ireng. Wah, nang ndi semut irenge, Bos? Penelitian di situ. Assalamualaikum. Selamat pagi Permesa. Sik tak lapane dhisik iki. Semute nang ndi? Walah, nang pendopone. Lah iya. Wedi engko nek mlebu. Dek iki gak mlebu nggih lek Jo. Sel ndangak-ndangak paling. Lek Jonathan ora mlebu. Jenenge Jonathan. Guys, piture sudah keling-keling menuju glowing. Iki lagi ketok. Sak meneh. Dhuwur kae ya wis, guys. Dhuwur. Dhuwure wis, guys. Dhuwure ya wis. Nah, kae dhuwure wis. Awas kebrukan lho, Lek. Kayu kawak. Donga apik meneh iki. Iya, tak dongakno muga-muga kowe ya iso bangun ngene ya, Dek. Kayu anyar kowe. Tak dongakno. Oke gak donga elek, donga apik malah. Kembali baik aja. Bismillah, muga-muga padha nular. Lek dame elek lah, muga-muga iso apik kowe. Yes. Suwe nggih iki mbok kongkon mliturike bolak-balik kok 4 kok. Mbok kongkon kok. Ngene Pak, tukange lelet mriki kok keminter ngono lho. Lah kowe takon tukang rene? Darene ah. Iwangi. Oh, gedene sakmene iki mok wong trimo wong loro jare nglelet-ngleletno wong. Kok ndak tuwapuk cangkem yo nyonyor kowe engko. Oh, kowe wis berusaha kok. Kowe wis tak paidoni kok ijek mbok paido ae. Berarti ping 4 gosokane sam. Kejok digosok terus plitur neh. Gosok neh mubeng neh. Kayune kena anu mah udan, gak kena udan yo gak boling bonteng. Pasang dhisik. Lek Joni pinter kuwi wong kuwi aja mbok sembrono. Yes. Kayune yo ngono kuwi nggih. Ditambal-tambal wis gak apa-apa aku wis nrimo ing pandu mok. Aku dadi wong nrimo gak kekuatanku sakmene ya tak trimo. Iso mbangun ini wis tak trimo. Udah mesti atasane wong apa lengger kok. Oh. Kayu elek, Pak, kayu elek, gak kayu apik. Ora apa-apa. Wis aku langke ngene. Apa ngerti sampean anak putuku padha iso gawe luwih apik, gawe luwih jos tinimbang bayi. Penerus bangsa dan nek ngenekmu kok ijek to lek iki garing nggih. Garing. Tukokno iki ora wis kok saneko-neko tak tambakno kok. Wis Pak tak kei kabar, Pak. Ayo ngandani Lek Sri. Ayo. Ngandani apa? Wis engko tak kandhani. Tak. Enggak krungu dhewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mama iki ijek. Sik pira iki puasang. Apik ngono. Ini mungkin 4 ya. Agak banyak permainan. Walah ngene iki wis bunga terima. Kanggo apa ini? Kanggo silaturahmi. Rumah Lek Dames pendopo itu untuk buat apa? Silaturahmi. Memperpanjang umur, memperpanjang waktu
Muga-muga diparingi panjang umur kanggo apa? Silaturahmi. Njungok ngene ya, njungok ya. Njungok iki njungok ya. Wis, iki lagi praktekno njungok tok lho ya. Iki praktek njungok tok. Set. Nah, set. Wong ibadah ki wong ora mok salat tok. Nah, njungok ini ibadah. Anak wong mlaku. Set. Yo, apa nang ndi? Dames. Alah, Nduk, kowe kok saiki ngemut gula. Mesti dhisik ngono dhisik, jelas ki. Kowe saiki kok ngemut gula lah, Nduk, Mes. Iya, yu, apa nang ndi? Tak baleni neh. Apa nang pasar? Golek apa lah suwe kula ora tau nang pasar. Nah, disitulah kita satu kata pun bisa menyenangkan hati orang. Silaturahmi. Enak apa lek Dames kok gak tuku apa? Maksudnya kok gak nanti kok gak numpak mobil. Gitu nek. Public speaking lek Dames sih bagus. Tak apik-apik dhewe karena badan kita itu harus tidak boleh dijelekkan. Seluruh badan kita itu tidak boleh dijelekkan. Hadis riwayat Bukhari menyatakan menjelekkan badan sendiri, merendah-rendahkan diri sendiri tidak boleh. Itu adalah perbuatan dosa. Itu gak tuku bajai. Oh, bajai ini ngene lho, Nduk. Buat menyempil-nyempil jalan-jalan yang sempit-sempit dan kita tuh bisa silaturahmi. Silaturahmi apa ngene? Dames. Nah, walaupun itu sing naik bukan Lek Dames, dia menyatakan kalau bajai itu punya Lek Dames. Nah, disitulah kita sudah bisa menyatakan kita itu silaturahmi. Ya, silaturahmi. Memperpanjang umur ini seperti itu, ya. Memperpanjang umur, memperpanjang waktu, memperpanjang apa ya? Loh, kalimat enak ini. Ini kan tak celuk nduk nang pasar. Ile. Terus kegunaan apa lagi? Kegunaan kalau ada Pak Bupati ke sini, ya. Mau apa? Kering. Dimas, aku mau ke tempatnya Lek Dames. Sudah mempunyai pandopo. Nah, pasti dolan nih Pak Bupati. Nah, kadang ya lah aku ndek urung dadi apa-apa. Anakku dadi apa aku didolani. Dolani karo Pak Bupati kuwi. Baru wakil bupati. Meniki anakku dijakne Jakarta lho nduk, sampe Pak sekiling. Aku kira aku ndonga kan anakku urung tau numpak, aku seneng banget. Ya Allah, Pak. Mboten napa-napa ora kok jenengan jak teng Jakarta numpak motor mabur. Numpak motor mabur iki lho. Ya langitku Pak Bupati ngantek saiki iki lho iso tuku kendaraan, iso tuku apa ya. Ya Pak Bupati tok ngono sampeyan. Pak Bupati tok lho ngene. Urung pernah numpak kendaraan neh. Urung wani, Mbah. Lah ben nang ndi lengger? Ora ndek dulur, ora ndek apa. Numpak motor mabur. Aku ya ora tau numpak motor mabur. Lah yo. Tak ketok-ketokne Pak Bupati. Alah. Kawune Pak Dimas ngono teko dirawuhi walah Mbak yo bungah terima kowe ngger wong atasane Lek Dames iki. Wis apa ngerti dirawuhi Pak Bupati, silaturahmi nggon Lek Dames. Wis bungah terima ngger. Wong ngono aku liwat ngono kuwi ndekne apa kisik nek apa Lek Dames ngono kuwi lho ngono bayan iki. Padahal ora apa-apa. Kono ora butuh apa-apa kok. Ora butuh piye-piye. Ya aku pengen nggolek sering ya, kok ape ngandari. Rono apa ora ya. Ning Pati apa ora. Karo ndelok kabar Pak Kiai iki. Pak Kiai cabul. Alo dadi wong biasa ya, ya. Ya kabeh ngene karek garis sing gawe urip. Wong biasa, wong apik, Pak Kiai, Pak apa wis karek ngono ya. Lakone wong donya ki ngono kuwi. Semakin kita diuji dengan apa
ilmu dhuwur yo ujiane yo akeh. Apa? Wong lanang ki wong wedok. Ujiane wis ditertera dalam surat Alkitab apa? Ora koyo goang rojak. Ceramah. Ceramah ki nek ora nggone iki ya diguyu wong ya. Awake bodho ngene iki yo pinter yo, kowe pinter yo. Tapi nek ora ketoke anu yo gak dipercaya wong ya. Tenan. Tapi nek wonge duwe apa wah percayane luar angkasa. Wis guys. Kok ngecuprus. Wah, delok tanduranku guys. Pak iku ki pare nek mbok jabut e. Pare iki. Kalau pare mbok jabut. Awor jeruk ki pare. Gak pare. Wis yuk nanggon Lek Sri ngkai kabar iki. Yuk. Jalan. Numpak sepeda apa motor, Pak? Nek Rafa nangis piye, Pak? Aku apa? Tawon ki asu tenan marani rai pian. Ayo. Jane ape tuku ku lho, Pak. Sik tak ceritani ya, Pak. Kira aku royal ndek iki to. Rak ngene leh mlaku. Pak Royal tak telepon. Telepon Mbak Ida. Anu Mak Dames ajeng niku lho, Pak. Pak Royal niku lho pengen sekatus gini jenengan niku kita si Mak Dames ora tak terno ae anyar. Lah dicekno regane piro? 20 juta. Murah. Aku senene Arifin nek iki gak digecek Arifin aku. Aduh, lah ngene. Wah enak Pak ku gak nggo listrik wo. Regane 20 juta iki. Payo. Kok larang meneh Pak. Enek Mak sing endah enten Mak regi 3 juta nggih enten. Mondok gak mreteli aku ngono. Sok ben ayo lho, dekku klumpukno yo. Nggih. Regane larang iki, Pak. 20 juta muga-muga iso tuku yo, Pak. Yo. Keneng tengah kok ya malah banyu lewat tengah. Lah. Ki anggere sini ki. Cipuke ya Pak lemahe, Pak. Iya, papa iki juga neh. Iya, papinge kudune yo mergae neh iki. Mergae neh. Duit neh. Duit neh. Duit negara. Ya aku mendingin anggonku gak tau dibangun, bangun dhewe elek jare. Lah iya. Iya. Bismillah. Iya. Bismillah. Bismillah. Ngarana ndakan dari dulur. Kudulure Pak Epino. Walah putri nyetel musik. Wang wing. Wah. Nyetel musik. Jono berperai. Lek Jono berperai, guys. Lek Jono berkelon rong dino. Ora menyang. Iya, lah minggu karo anu karo Senin kok. Acara apa Lek Jono? Acara apa? Surat Dudo. Guys. Pendopo Lek Dames yang tidak kene anune iki. Urung dadi guys iki urung diresiki. Wis to aman-aman. Iki pokoke wis pertengahan bulan Mei kita ada tamu agung dari Solo.
Nah, kayak Pak Japrik olahraga. Nah, gitu ki ya pengen ku mau, Ngger. Kayak sing loh. Yupa. Prai. Gak tandur? Tandur. Piye cari anak lanang tiba gak apa-apa? Gak apa-apa semar. Yo wis mari yo. Ah biasa carane. Carane biasa lah yo. Ngono ki wis. Cara lanang iki tiba wis lumrah panggonane. Yupa ke pasar, guys. Iya. Olahraga. Iki peliturannya ya langgek iki mau. Pak Jono ki wong pinter melitur iki. Pinter anak sing ngomong peliture kok anu lek alah goyak nduk aku. Aku gak ngerti seni. Senine anggar ketoke apik ya wis ngono ngger ngono keluarga kuwi gak ro apa-apa nggih. Isine mok roe golek dhuwit. Tak dandakno, mbuh ki apik mbuh elek. Wis tak dudukno kowe sing iso menilai baik dan buruknya tuh kamu. Nah aku yo dadi wong yo wis anake ngono yo. Trimo nggih aku. Mare ora awakmu wong bento. Wong goblok gak iso apa-apa. Maksudnya wisane mau golek dhuwit. Butuhku tuku iki, diceritane iki. Dhuwitku sakmene iso mergawe iso tak cicil wis bungah terima ra mbayani ya. Nah, yo Pak Japrik olahraga ya. Ngeri ya. Oh, kepe tak tukokno mesin Royal kok Pak Royal iki. Oh. Olahraga ngger sam. Hingga nek manfaate iki ya sampur nek manfaate. Ini ki aku ya dari TikTok. Untuk kesehatan. Mlaku-mlaku aduh kesuwen alus sepeda ngono ae ra apa-apa. Pak sarapan ra, Pak? Sarapan apa Mbak? Sego goreng kok nambah endok kok padha. Apa lah mangan kok. Sego goreng mbek endok. Ngono wis, guys. Ndek iki dhewean ndek ne. Iku dhewean ndek iki. Genak glenik. Hah? Heeh. Iki ki enteng. Iki ki rego murah iki, guys. Kayak piro Pak 2 juta? 2 juta, guys. 2 juta piro ngono, guys. Nah, karepku kan sampe tak tukokno. Tak tukokno kok ngene Pak Royal kuwi, tapi 20 juta iki. 20 juta iki Pak Royal. Sing rondok sithik nek ngono gak enak ya. Jajan ngger sepilno rego sing dienggo jalanin. Ini regane piro ngger? Sing ora tanpa listrik lho. Nek Mas Nopek membelikan di Mas Zainal itu kan pakai listrik ngger. Aku pengen bukan gak pakai listrik. Jadi ngene. Untuk membakar lemak. Itu kan kegunaannya kan banyak sekali, guys. Piye Pak, dengan adanya sepeda ini piye Pak menurut tem? Bisa kan bisa. Gue coba sosok. Dukul ini lemes. Bisa gerak. Lah nek ndekne gak tak ngenekno, kan banyak duduk lah ngger. Duduk terus gak tau olahraga, paling mlaku Akhirnya dukul bisa membengkak. rapet. Berarti nek manfaate yo. Mulane iki nek aku ape tuku apa-apa iki rasa mbok penging. Mulane aku koyok ngini-ngini iki bareng ngini iki aku rasa mbok penging. Iki sapa ngerti yo, sok ben anakmu dadi pejabat. Dongo sing dhuwur pisan. Iki ki aku feelingku ki anakku bakal enek sing dadi pejabat. Amin. Loh, ora masalah. Bercita-citalah setinggi mungkin. Nah, iki ki kena apa tak bangun. Koyok feelingku ki enek anakku ki bakal Lina utawa masa depan iki ya tak terawang ya. Masa depan Lina atau Rafa iki akan ada menjadi seorang pejabat. Ngene lek dames feeling gawe pendopo iki. Ya ra, ya ra. Sombong le, alah sombong enek. Sing ora enek itu sombong ngopo. Ya ra, ya mes kemis. Diguyu lek jo nek ngepres.
sing penting ndonga nggih, sing penting ndonga ikhtiar jaba ngono nek umur rumah tangga umur 20 tahun ora kaya ngene berarti ya bahagiane kaya ngono. Ning nek di atas 20 tahun kamu sukses berarti bahagian wis kesuksesan itu sudah terpancar. Ya wis penting nrimo ing pandum Gusti Allah kek rezeki kaya apa diterima sing penting ikhlas ya gak nglakoni urip sing kaya ngene. Waras sing penting. Ya, oke. Super. Grrr.